Kakang Praguta ya di padha keselamatan ya pendongamu slamet di piye kabar Dara Kandang ya antuk pendongamu padha ra arjo syukur wis panen kok wis kakang regane murah kok ngono ku ming 1000 wis ya wis ora dadi apa diterima-terimakake iya malah murah pangan di iya sing cilaka wong tani ora cocok karo tuku rabuk iki ngene piye tekaku kene diutus karo Sinuwun Prabu Baladewa iya dina iki kowe ditimbali marak ana kersane Sinuwun Prabu Baladewa lah saiki panjenengan ingkang Sinuwun iki eneng pinggiring kedemangan Dara Kandang Sedawa apa Prabu Baladewa lho Sinuwun Prabu Baladewa sing nimbali rak yo ngerti to nek omahku riyen ning kene mbok saiki najan to elek dikaya ngapa mbok Sinuwun Prabu Baladewa kepareng rawuh nang sudungku kene kepareng Sinuwun kowe ditimbali engko dhisik Sinuwun Prabu Baladewa ora kuwasa nimbali aku hus rumangsamu kowe iki urip ning endi Dara Kandang iki tlatah endi iki tlatah Mandura agene kowe mudeng kowe ngerti melu Mandura lah ya nek rak bumine sing diceluk rak menungsane lah iya dadi teloki kowe mongko sing kudune nimbali aku iki Prabu Kresna dudu Prabu Baladewa aku iki wonge Prabu Kresna dudu wonge Prabu Baladewa nek wonge Prabu Baladewa ki ya kowe kuwi lah iya piye lho iki aku tuh patih ledal iki Udawa iya aja kakek-kakean sing dirbuk dasare aku iki ora iso omong aku wong kau lho aku wong wadu kowe jek tak eman ngabangke kupingku lho nek nganti aku ki nesu najan aku ora wani temandang nek ngantek Sinuwun Prabu Baladewa ki rawuh rene wis ya dijelantah tenan lho Kakang Praguta lara kepenak tak sandange mukti mati aku wis wani lho yen kowe ora mangkat rangket ayo rangketen lho peparat Udawa kowe urip eneng Dara Kandang iki bumine wong Mandura kowe mani kementhus kowe delok bondo telak gedeng tanganmu kowe kula Sinuwun Sinuwun kula dipun pilarakan Udawa Sinuwun ayo Sinuwun sok tenan bergerak mewah-mewah Prangto tak kok apa mau pinggir nimbali Udawa endi Udawa tak estu Udawa mboten purun ora gelem piye mboten purun ora gelem piye nggih mboten purun sowan mriki apa melak lipat Udawa budek kupinge urip ing negara Madura wilayah Madura ditimbali karo Prabu Baladewa Raden seboke agepe apa ben sadar aku ora wonge Prabu najan timbali karo Prabu Baladewa ora bakal aku arep sowan nah jadi timbal lo bengak-bengok aku ora menyang gitu aja kok repot-repot menungso ora toto jadi raimu bonyok mak yo gini diantemi lah Udawa ngoten janji lopo tenan awak kula niki Kurawa angkat Udawa
kowe ngerti kae Kurawa dampiyak awur-awur tekan Widara Kandangan apa ae nggih kula kirang jungkap Setyaki petukno Kurawa lah Kurawa menika nyatanipun ingkang nganti Koko Prabu Mandura iki ora perkara Koko Prabu Mandura ning kowe eling Udawa kuwi sapa Udawa kuwi wong Dwarawati tekse wonge Prabu Kresna kuwi ya kanca rowanmu nunggasak panggonan tunggasak Paswitan wis seneng yen kancamu nandhak sangsara takono ana Kurawa karep apa kok melu nyampuri perkara iki kon mundur Rakata ingkang Waca layu sepet Parap Setyaki ya Swatama budale bareng tekan rek dadi mungsuh balik kowe Swatama piye kowe karepmu arep apa sepinggira ngrangket Udawa sambung rapetmu apa karo lelakon iki kowe ora getek ora ciri kelawan Kakang Udawa gini yo karep gawe umpran-umpran Udawa kuwi kawula Ndrawati ya kancaku nang Paswitan Kakang Ndrawati aja takon sesuai ning anak pendhita mulih tanpa sirah kowe tidian Jalaran meh dadi sabaning sinuwun Prabu Baladewa dina iki kudu iso ngendharak kelawan Udawa rawi-rawi rantas malang-malang putung yen pancen kowe dadi peparang sisan ndak jirat gurumu aja takon dosa yang ora omong-omong parah
Yo setane loro. Tahe ro iso aku liru tenan. Ayo, sok tayu maju. Ayo. Wah, mati. Hei, wow, wait.
merata jaya merata imbang-imbangan aku padha yen padha lho sampeyan nek sumbar mah lho menang kok liyane ku lho piye ta menang aku mah wah musuhe sinten Durna piye kuwi musuh karo kancane dhewe kepepet ta Apa pun tadi wau? Nah ya kuwi to sirku ki aku arep melu metu perang, arep melu urun-urun ngono lho. Ora ketang sak keprukan ngono. Lalah mak jegagi ketemu Setyaki. Mongko kuwi geting aku. Biangna cekal cek dirangkul. Wis digendong aku nang mburi. Gendong mburi ha, digendong dipuk-puk wae tah cilik kaya anake rada. Bocah po. Lah bareng ngono ketemu karo Kakang Durna. Terus bareng ketemu karo Kakang Durna, aku kon medun karo Setyaki. Medun. Aku ya. Ngapa lihat? Kita tak gawean loro piyen. Kowe ngantemi apa diantemi? Lah, nek ngantemi piye nek diantemi piye? Nek ngantemi kowe kudu wani ngantemi Durna. Nek diantemi tak antemi pilih ndi? Kowe tak jotosi apa pilih jotosi Durna? Wah, sak repotan iki aku karep pikir timbang aku dijotosi Setyaki ora awak, ora ben aku jotosi Durna. Candak klambine tak antem puwok lho, ora urusan aku ya wah jan. Aku dan digaya. Oh, lole. Lah kaya apa wae aja ngomong lho. Oh, lole diremuk paris aku. Bersasana lho kowe mau weruh ingkang minul ya medhos sengkune lah enten apa ora trimo aku wong tuwa digodho lanang agepe apa dianggep sepele aku kuwi karo wong tuwa sepele ati aku ayo iki pakai sengkune ngedeldelke kira wedi aku ayo sengkune parene ngapa golek yakin ayo golek yakin ngapa loh, aku ki mengarep genahke ngono ta aku ki. Bar nantang, gak. Aku mengarep tekon karo kowe tok ngantemi aku mau nalarmu ki kepiye ngono lho. Aku ngantemi kowe mau ora jarak. Mongko jarak karo ora ki rasane padha. Ora jarak. Aku ngantemi kowe mau ana sing ngakon. Sing ngakon sapa? Sing ngakon Setyaki. Oh, Setyaki. Heeh. Ya wis. Lah. Ya wis ada melu nesu. Bersasana. Lho, maju. Maju wae. Kowe muridku. Iki nyedaki sasi sura mandi-mandine. Ngelmu tok ngekai kae toke. Aji daya kawijayan kaya mbalung mulut-mulut toke kabeh. Nggih. Maju wae pengestu apa sing hati-hati. Otai sama puri mesti menang ya
rodol wadukmu. Siapa tahu ya? Hei! Pak! Pamer gemblengan aku ya wani le ngono tenang mati aku tenang aku emang ngabani aku iki setengah mati ketok saiki nek genah sengit mbek aku wah sengit kok sing gebuk cengakku mau sapa lho lah sing gebuk sapa to lah kena kowe kok sik to kowe mau ngerti apa ora lah nyatane iki mau kowe nggawa godho kok pentungke aku iki mau gadane sapa lha ndek sapa kuwi kuwi gadane Setyaki lah kok tiba kowe lah mula ta takono mau kepiye Dursana nggawa Candrasa Setyaki nggawa godho bareng Candrasa ditampek godho ya ta heeh Candrasa mrucut Dursana sampe godho pilingane jreng glithak pindhane jebret Dursana mlayu bareng mlayu Setyaki kaya wong kesetanan wah saya dadi godho diobat-abetke entak ndondang tang genti keluyur kendang ini keluyur lah sampeyan lungguh ning arep aku ning mburi lah godho mau sire iki arep nibani aku karepku arep tak tampani ndelalah mrucut keneng cengelmu mau rak ngono ta oh dadi iki merak mau mrucut kaya seru men ngono lho. Enten apa Paman? Nika napa awakne Durna bengok-bengok. Bengok-bengok pripun? Niki wau rak ningali le perang Setyaki kali Dursasana. Nggih. Lah nggih niku ta Dursasana nggawa Candrasa, Setyaki nggawa godho. Bareng Dursasana kelina diantem godho rak ngaten. Dursasana mlayu gadan Setyaki disawatke diuncalke mak bribut. Lah
Begawan Durna nunggu enten ngarep enten mburi. Lajeng sasampunipun ngaten Gada niku ajeng nibani kula. Delalah kula cekal cek niku kenek. Bareng kula cekal cek kenek kula kepruke cengele Durna. Kepruk. Pancen mang kepruk ku pancen kula kepruk ning aja omong-omong. Oh, ngaten. Pancen kula kepruk ning aja omong-omong. Lah ngandel ora kok ngono kuwi. Ngandene nek didumuk endah kaya ngono. Nuwunake tangger anak prak. Lho nganti mau dalu ngoten kluyur ora.